Rahayu, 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 Rahayu ingkang samya pinanggih. Kepareng ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak agung budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang Bangkit.
ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa budaya kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati. Saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon sarta joget gambyong santawis minangka kagem murwakan pagelaran ing dalu menika. Saking Sakutra Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun bapak ingkang hamengku gati utawi bapak ingkang kagungan kersa kanthi nyuwun salah setunggalipun lelampahan ingkang mawi ira-iraan geger ing Kertasana serial pelor waja mbalela dumawah perangan Purnama gantung dalang mewah pendapuk kaasta Dimas Bagus Jonianto Pranata cariyos tawi sutradara ingkang dipun tindakaken Alit Suyoto pangeli ing Suwarawati utawi pesinden kaasta Mbak Ayu Ayem Sarijah sesepuh pengrawit kaasta Kiraka Suyanto pangeprak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu pakliran ingkang dipun pandegani Dimas Kursin Sakonco. Para miyarsa budaya kapareng kula ngaturaken rancaking dedapukan ing dalu menika sapisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Jombang Adipati Pelorwaja kaasta Alit Suyoto Patih Hoyang Gita kaasta Dimas Eko Wijaya wonten ing Tumenggung Haryo Jamprang kaasta Kiraka Sunanji salajengipun wonten ing Kadipaten Kertasana Adipati Raganata kaasta Bapak Sugiarto Hadi garwa Ayuningrum kaasta Ibu Satira wonten ing Pangeran Purnama kaasta Dimas Bagus Kunata Dewi Purwanti kaasta Dimas Ayu Vera Proleta Patih Ragayuda kaasta Dimas Eko Saputra Dongkol Patih Anggareksa ingkang dipun tindakaken Bapak Mukti Hariwibowo salajengipun wonten ing taman dolanan para putri panglipur mban kaasta Dimas Ayu Eka Talinta sarta Esti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya Dewi Kensasi kaasta Dimas Ayu Ningwati wonten ing Raden Puspa Kesuma kaasta Dimas Bagus Dumadi Raden Pranolo ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Jonianto wonten ing Kepatian Lamongan Patih Bramasta kaasta Dimas Kasrianto Nyai Patih kaasta Mbak Ayu Martiati rebat utawi jagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami kaasta Gripdra lawak saking Agung Budaya Cak Gomblo Cak Deni sarta Dimas Mondol wonten ing Kadipaten Lamongan
Adipati Rekmo Wijaya Kaasta Kiraka Bambang Jasmani putra putri Reknawati ingkang dipun tindakaken Nimas Ayu Titik Widayanti kondening setan kaasta Pengki Cahyaka. Para miyarsa budaya mekaten rancaking dedapukan salebetipun cariyos Pelor Waja Mbalelo Purnama Gantung. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Panutuping atur jaya-jaya angesti budaya kinarya luhuring so kelawan bangsa. Agung budaya anjaying bawana sugeng amirsani nuwun. Rama